dulu itu juga termasuk tokoh, ini istilahnya go green, maksudnya ini Pak, napa lingkungan hidup nih Pak. Ini wonten tulisan rokok nih Pak, saya lupa Pak, ini maaf seribu maaf, membunuhmu. Lah niku nek kula nuwun preso niku yen hukume makruh nih Pak. Terus miring dadi haram niku pripun? Matur nuwun Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane soal jin, gamelan, rokok kuwi sing paling apik kuwi riset. Didoleki cara ilmu dengan pendataan-pendataan, analisis kan gitu. Tembakau diselidiki, rokok diselidiki, gitu kan? Masih ada? Oh, rokok. Sing ngarani rokok makruh niku sinten? Sing ngarani rokok makruh niku sinten? Zaman Rasul itu rokok itu kan makruh, terus ditetapkan oleh zaman Rasul enten rokok nopo? Gitu ya hanya maaf saya ya hanya mendengar itu, nggak tahu zamannya Rasul, hanya cerita. Terus yang ini dengar dari ketua PP Muhammadiyah dulu zamannya Pak siapa kalau tidak salah Din ya Pak Din itu. Nah, itu dinyatakan haram dan maaf saya juga kalau jin itu yang haram gudang garam. Oh, gudang garam. Karena namanya kan Din Samsudin. Gitu. Aku nak ketemu Din Samsudin ora cak gudang garam wae ngono kuwi jae. Pak kuwi sawang sinawang, Pak. Ya Allah, mulane balik nang usul fikih iki lho, yain balik nang usul fikih. Boleh seorang ulama menyimpulkan makruh ya boleh, haram ya boleh, ulama lain menyimpulkan tidak ya boleh, halal ya boleh, dan setiap orang punya hak untuk menentukan hidupnya masing-masing. Tanggung jawabnya kepada Allah, tidak kepada ulama. Pak, itu kan gambarnya itu kan kanker itu Pak. Kanker lho Pak itu. Iya. Sing gambar sinten niki? Pabrik rokok itu kan. Lah sinten sing gambar niki? Pabrik rokok. Senes pabrik. Niki Departemen Kesehatan. Orang mungkin wong dodolan medan-medani sing dituku iki. Niki dipeksa, Pak. Iki kepeksa tak ceritani. Dipeksa, Pak, pabrik rokok dipeksa dikai gambar. Ini aturan pemerintah. Dudu pabrike sing gambar. Ana wong warung kok awas lho tempene benguk ya. Awas lho ya ora ono ya ora payu. Iki sing gawe Departemen Kesehatan. Departemen Kesehatan itu bagian dari WHO. WHO itu bagian dari perang dagang internasional antara perusahaan nikotin melawan perusahaan farmasi. Semua sekarang sudah dikuasai perusahaan farmasi. Nek kowe ngombe kerating jeng, nek kowe ngombe pil kuwi apik, nek rokok elek kan gitu. Wis saiki gantiin rokok iki kanggo pil. Ning aku ora gelem berdebat. Aku ora berdebat. Mau aku nek soal kuwi. Monggo. Arep ngerokok ora ngerokok. Kowe kudu ngerti kesehatanmu dhewe. Oh ya, saya tahu itu. Lah ya. Saya khawatir macam hanya mengingatkan nih, Pak. Nggih. Nanti kalau itu kan gambar menakutkan, Pak. Ya, Pak, gini, Pak. Pak, bentar nih, Pak. Yang tidak bisa dibohongi itu otak bawah sadar, Pak. Otak bawah sadar itu tidak bisa dibohongi. Nanti akan bekerja sendiri, Pak. Oh iya, apa ora. Oh. Ya wis. Ngene wae iki sing menjawab NU wae. Lah piye bapake meksa e. Meksa, Pak aku iki ngerti uripku, Pak. Aku ngerti uripku, aku ngerti kapan mangan, kapan ora mangan, mangan sepiro, mangan opo aku ngerti. Aku lungguh koyo ngene iki nganti jam 4 esuk. Kuwi aku ya ora asam urat, aku ngene iki
paru-paruku ya resik ya. Wong ki macam-macam Pak. Ana wong mangan krikil ora masalah, ana wong mangan beling ya ora masalah. Dadi ora kaya jenengan kabeh wong sak donya ora. Ana wong ki macam-macam, ana wong ngemut botot tok ya wareg ya ana. Kok gelem diapusi karo gambar iki lho. Saiki ngene wae tak dudi Pak. Niki duwe Samsu ora diwaca iki? Coba. Iki diwaca, didelok. Ji Samsu tak dudu ya. Iki konsumen utamanya orang NU. Karena yang menyarankan bikin rokok ini adalah Syekhona Khalil, gurunya Mbah Hasim, gurunya Kiai Ahmad Dahlan. Ini ya. Le kowe dodol rokok wae, dodol mbako. Ning mbakone kudu mbako Madura diwaca. Ana mbako Madura ora? Dengan tembakau Madura. Wis. Bintangnya piro dibalik? 9. Nek NU kae piro bintangnya? Oke. Nisare bintang 9 apa unine? Angka piro? Ora. Dure. 2, 3, 4, 2 sholat subuh, 3 sholat maghrib, 4 zuhur, asar, isya. Nisare Fatsal 5 apa? Rukun Islam 5, Pancasila 5, Drijimu 5, apa meneh? Dirje sikil 5 apa meneh? Semua sedulur papat 5 pancer, semua 5. Karena konsumennya diperhitungkan adalah masyarakat Jawa NU. Nubien, ya. Iya, monggo. Berarti itu gambar-gambar di Puskesmas itu anu Pak, bohong itu. Lagi ngerti. Pak, ngene, aku gak ngarani bohong. Ngene Pak, urip ki ngene lho. Urip ki ngene Pak, ngene wis. Jadi Bapak iki ya Allah, jenengan insyaallah mlebu swarga. Apa sebabnya? Mergo gampang dihapusin dunya. Itu namanya madhab Pak. Mulane ono madhab Syafi'i, Hanafi, Hambali karo Hanafi. Nanti ada Syiah, ada MTA, ada macam-macam. Itu karena pendapatnya berbeda. Nah ini satu pendapat, satu madhab. Jarene madhab iki matene wong. Engko ono madhab liyane oke banget. Nah sampean monggo milih ndi? Arab Syafi'i monggo, Arab Maliki monggo. Muhammadiyah wae loro kok madhabe. Bab rokok. Lho, ora ngerti to iki. Jam. Karena nuwun presa nih lho, Pak. Lho lah iya. Terus Muhammadiyah niku sing ora ngerokok niku jenenge Muhammadiyah Syafi'iyah. Mergo Pak Syafi'i Ma'arif ora ngerokok. Nek Muhammadiyah sing ngerokok niku jenenge Malikiyah. Mergo Pak Malik Fajar ki ora leren le ngerokok. Iya lah. Jenengan niku terlalu serius. Mulane insyaallah mlebu swarga. Soale dunya mung ngapusi dhek terpercaya nek iki tenanan iki lho. Saking apike wong, saking tuluse hati jenengan, saking polose pikiran jenengan, itu sebuah thariqat, itu sebuah jalan yang mulus supaya Allah akan mencintai Anda dan memasukkan sampean ke surga yang tinggi. amin. Ngono. Aku piye coba? Dibantah wong tak dongake mlebu swarga. Tak pastekke meneng kok. Rodoan. Gitu. Saking apike wong mergo ana wong kuwi mlebu swarga mergo rajin nyambut gawe. Ana sing tekun. Apa nguri-uri sesuatu mbuh karawitan, mbuh macul, mbuh apa. Ana meneh wong mlebu swarga mergo nulung wong bendina. Sak iso-isone nulung, nyapokke omahe wong, ngumbaki klambine tanggane. Wis sak pokoke mlebu swarga mergo nulung wong. Ana meneh wong mlebu swarga iki mergo seneng poso, ora tahu gelem najis, ngentut wudu meneh mlebu swarga. Ana wong mlebu swarga meneh mergo gagal terus uripe iki. Dagang iki bangkrut, arep bunuh diri ra sida dagang meneh. Gitu ya. Saking menderitane Allah ora tega dilebokke
swarga. Ana wong mlebu swarga ki mergo dilesoni bojone bendina. Dan sabar kepada suaminya, kepada istrinya. Sangat sabar. Bendina ki meng musik pior. Saking ikhlase terhadap istrinya yang selalu curiga kepada dia dimasukkan Allah ke surga yang tinggi. Amin ya rabbal alamin. Kayak do amin budi kayak. Pak nggih, ampun nesu nggih Pak nggih. Semua nanti yang mendengar di televisi tolong jangan marah. Kalau Anda ingin tahu kenapa dialog seperti ini bisa terjadi, karena ada tatap wajah, ada muwajahah, ada keikhlasan satu sama lain di antara kita. Kalau di TV belum tentu mengalami 100% seperti yang kita alami malam hari ini. Wong ki nek wis tresno ngomong ora pati hati-hati ra apa-apa wong tresno gitu. Bahkan nek wis padu kuwi ngomongnya ngawur-ngawur. Gimana nggih? Dan jenengan insya Allah masuk surga karena ketulusan hidup sampean. Amin amin. Ngoten nggih, karena kepolosan sampean ya Allah. Engkau ada lelaki surga. Kayak lagu Nebi. Lelaki, ngono ya ta? Apa judulnya aku ya ngarang dhewe judulnya aku ya. Orang ringin Ebitnya petani kecil. Jadi petani kecil ini iki. Mendane pacule ngene iki. Gitu Pak ya, oke. Terakhir Mas, ya Mas. Alhamdulillah Anda gembira, mudah-mudahan ini kegembiraan yang baik, kegembiraan yang mulia. Karena tidak ada niat buruk sama sekali. Ada perbedaan pendapat pasti berbeda kebenaran, berbeda pendapat. Tapi kita memastikan kepada siapapun kita mendoakan yang terbaik, kepada siapapun kita memberi yang terbaik, yang paling nyaman dan paling aman kepada siapapun. Ngoten nih Pak G.